ngabur sesasi kok kaya sakarepmu dhewe ngono to nek pentas ki. Niki sing tak kas kan. Bayar sing ngati adewe lho rene iki wis langganan. Lah kan opo aku tak paling ngajen. Lah kok ora kajen ki ngopo? Lah diteko. Oh, bentuk. Ya potong ae bocah-bocah. Ngopo to kok iso? Lah paling salah ku salahmu dhewe. Makane to tanggapan nek ning adoh, tanggapan ki yo dibedakne. Niki kon banderne kok dutang-dutang apa bisu. Lah kok nyekomi kok dutang-dutang iki kok. Suarane salah gitu ae. Lah iya to kono diomongi ngomong lah ya iso to mikir. Rapet tuh, Mas. Lek jopo budek. Salah jero piye to? Suarane ning jero. Ning jero ngomong kono. Ora dalan lho. Kon banderne ngono lho gayamu kaya mudeng-mudeng ngoson. Wong potonganmu ki lho kaya kabel gran. Iki to ndasmu. Awak dhewe iki satu ya satu. Satu. Ning kudu ketono promo. Delok sing nyawang sapa? Masku. Masmu sapa? Masku Ipek. Lah kok iso masmu Ipek iki lho? Kita dulurku. Lah ya kowe iki lho pola sing apik wong wis dikeploki kaya ngono. Lah kowe sapi ya nyapa? Lah paling endak kowe iki nang duwe lambe iki lho nek diomongi nggo nyauri ae. Aku lah atraksi genah. Oh, Lah kowe njaluk tepuk tangan ditepuk tangani. Lah kok basa sanu ora satu. Ngono kuwi sing kok ruwet lho apa? Lah mau sampe to gentingne lho kowe iki. kejeron matamu. Pola sing apik ngono lho. Tangma boleh tetelan lho. Ngono dhewe ning kono lawe bulungan. Belungan opo? Iwak tipis-tipis. Iya coba ngono kuwi kok. Lah ora iwake tipis-tipis lah kerupuke ombo. Lah kok koyo mbok nutupi laos sing tipis malu. Tak contoni didelok ngene iki. Nyambut gawe sing apik. Lho, juru ya. Ini lho Bu, tiang loro kesetrum bongkoi. Ojo kecekel. Tangan sosis. Nyosis ya lo. Ayo kena nutupi soto mau. Walak. Ini main dana. Bola ngono kuwi kan. Oh, Dua iya apa kan? Dicekel ya. Ganongan bayaran urung mundak-mundak ya disetrum barang.
Masamu iku ora totalan, ya totalan lho kene iku. Reokan nyapa nih? Aku ya ora pengen kalah. Lho. Siapa ini? Lah potongane kaya publik setrongan lho. Hei, Ora kalah barang. baru ya. Nyapa? Apa sontok? Ora gelem kalah. Jajal uji nyali ini. Ini elek. Aku mas puteran malih mbok turun. Aku ra seneng aku ngono kuwi. Poge. Diwene. Wis balik nih. Dibalekne rene. Aku ngene iki sebagai kakak kan ngene iki ora menak ngene iki disawan wong tuwa-tuwa karo bocah keluwen. Kate ora kok urusi iki lho iki. Lah bayaran no. Nih bayaran kok juga potong. Dimakan bergolas Pak duit apa Pak ini? Raja kalau gitu. Itu duit bayaran. Lo. Tak didorin ya. Wong jatri bayarnya 275. Oke itu sosis kepotong. Lha sing selama ini nunjuk sukses. Kalau rokok peri apa nggak? Wong nek bagi genah jejake genah tanggapan duketan Banyuwangi Mulon Yogyakarta. Aku ngene iki wis ora mikir susu, Pak. Ora sakok susu. Saya tak tekok. Tanggapanmu kapan? Tanggapanmu ini? Ini? Banyuwangi etan duk Loh, Mulon Jakarta. wong ini kira kabel orang ini dua ini sepi. Itu ada mayok nih. Maksudku lah sing bener. Orang minggu pecat lagi tanggapan yang kene iki. Ora dinyang. Kowe iki mbok aja mikir ngono nih lho. Mikir. Dhewe gawe gurune liyan ki wis dadi amal jariah. Ah, ora mikir kuwi. Nek nggih sangu besok. Tonggoku nyatane guyu gendeng kok. Lah ya sing terusne kowe iki. Rene iki golek duit wis. Kowe iki ngono kuwi mikir iki lho nek kalangan pondok nggih ya ampun. Kowe kira rumane tok inna wa ma asabirin. Wong sabar ki kekasih Allah. Loro. Lah kok iso sithik-sithik mikir duit kaya aku ngene iki lho. Nyo. Nyapa kuwi? Pak Roni jolono Pak Roni. Kowe lek musul masalah pondok. Wong kene iki lho. Nyapa? Aku ning pondok kono. 3 tahun aku ning kono guse golek aku kok. Gus Rahman wit Golek aku. telung tahun berarti lagi wis ngene banget kowe. Doyan langgananku. Lah kok langganan? Aku simpel lah. Tulisannya sama Kowe tak kira nek ngaji kok bakul sampel. Banyakan ya. Lha kan sing paling ora umum ya nek kene iki. Loh, Menika anu dukuh dusun dusun kidul kali reokan geden nekakne dadak 10 api-api ganongane kentung pungge jatine 5 dalam rangka menika gedange mes 10 alhamdulillah mugi-mugi sageta ndak mateng. Apa tuh? bersih desa. Iki bersih desa. Lah dusun iki Ayo dusune iki sing desane. oh desane didol. Maksudnya iki jenenge wong Jawa aja lali Jawane. Wong kudu adate. Wis tak kono ya aku. Iki arep sura kudu bersih desa. Kok malah gue iki ngeceh. Ora kagok Gue ngeceh. aku kagok. Udah dhewe sesuk. Aku iki kagum lha lambene kados gumoh kopi menika lho kok iso ngomong ning Jawa gitu. Ya Yon,
Wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja cekil. Masalahnya wong dusun kene iki rumaket, gotong royong bersama cinta budaya, akhirnya nanggap Mas yo nek ini lingkungan pondok tetap cinta kepada budayanya. Orang masyarakat ini sing nyenengi terus sapa meneh lah ya. Dadi apik lho niki. Menika nek nanggap reok ngeten iki keramaian seneng napa mboten? Nah, menika kula usul mengke didamel sesasi pindho mawon mboten napa-napa kula siap. Kula kono sopo dari mari. Gadongan anyar iki. Saya cuma ngapa iki? panitia. Ruwahnya malah budaya. Bejo aja. Lah mbok yo omong, nyuwun sewu Mas, Yo. Karepe iki sepaneng kok. Kagelet piye? Kok kaya wani-wani yo iki kok. Terus kene. Yo. Lah bocah cilik sami ini ra ndek angka unggul. Kok ora nganggo piye? Lah sing masih dhisik. Lah bocah sapelun kok kaya salombok ya. Ya ndak kuat. Kudune yo Oh, dhisik. Kaya tuling ngene iki ora pantes. ora oleh Ci. Lah iki lak karepe iki yo nyopo Mbak Ayune to. Ora nyopo ora oleh undang-undangane yo. Lah undang-undang apa Di bawah umur. di bawah umur ora oleh ngono kuwi. Kowe bareng kok geleman lho. Kudune karo ayah iki. Potongan nempel super tetra lho. Potongan nempel super tetra kok. Lah iki rai kok borok. Barang iki lho. Iki cara gendangan tak. Wong nek ora kreatif. Bojomu nggih. Bojomu yo bener nyamper. Kalangan
oke ya. Ora ngebor kaya ngene iki lho. Kicau. Ya karep iki goyangan jatil kuwi lho. Iya lah ngono kok iso. Gunung. Jadi mau lo mandi. Rene aja tadi. Kapan. Balen ana nek sendiri. Udah kok. Perayaan. Ini toh, ya. Mari. Wong gak sakit kalau ngene. Ini gak sakit malah keriuk. Ditonton adik-adikmu lho kowe. Iki ngono kicau ayo. Ditonton bocah cilik-cilik iki mbok sing apik. Aja kowe. Lah nek aku yo panggang. Kicau. Lah nek trombo. Ngono. Hei, Kok malah cilik kok. kowe iki mbok aja ngono lho. Acarane apa? Bersih dusun. Loro. Nek iso dadi menungso kuwi di apa ki diokehi syukure. Loro. Eling-eling adewe urip ning alam donya kuwi diwehi nikmat. Nek iso aja nggo kok gawe maksiat. Digawe hal-hal sing bermanfaat. Besok ben ora kena laknat. Emang muni piye? Aja maksiat. Aja maksiat. Amang kowe mau campur hitam mau. Aku ki kondoke ganongan pondok. Aku sampe iso. Iki lak pitutur. Itu kok ora mau ngambil kok campur ben hitam mau ndas to. Aku sampe ning buku Moroto. Iso, Boy. Yo, lah karep kuwi tak gawe sing deges. Lah kowe tak wae ungkulan turu ratan. Aku tuh ratane nepi aku. Asal sing Kowe keluar wae pitutur delok bocah cilik-cilik kok njajal ngono acara. terus no. Bersih dusun. Lah yo wis tiket kok. Ale. Salam sih. Ya, aku pengen kapan turu ya. Kok ngono maksudnya iki? Ngono lho harus terus terus. Iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong dongane bahasa akeh. Titik ning kelek ning iki. Basa Jawa kena dibawa sampai besok. Enek nom enek tua. Dadi siji. Take pitutur telu. Ilmu rezeki tenaga. Lah apa to kok tegese duwe ilmu? Apa nggih rezeki karo tenaga? Kanggo bocah sinop, kanggo bocah sinoman. Sinoman. Lek duwe ilmu aja eman-eman bagi-bagi karo tanggamu. Yo diwulane Yo bagi diwulane ilmu. sing cilik diwarasi tuwa ora karo sing tuwa bener. Oh. Pengalaman durung tentu wong pinter. Iya, lah ya cetha ngono iki kok. Rezeki nomor Rezeki loro. kabeh ora perkara duit. Wis ada duit kaya apa lek ora sedekah kuwi yo ora dadi apa-apa Percuma. Lah desa kene iki duit sedekah jenenge kabeh masyarakat karo dusun iki kene kabeh ndelok rek buyut-buyut muga-muga tahun ngajeng saged nangkep layang yo rek. Amin ya rabbal alamin. Iki wis terbukti paling enggak nyicil bakule wis kaya bakul wayangan. Yo. Iki panggunge lintingan kaya dangdut. Tapi sisih motoku PC kowe. Iki asli kotor kowe. Gamer ya iso. Nomor telu tenaga. Tenaga awak dhewe gak duwe duit yo urut tenaga. Siji serawung. Enek tangga kepati yo awak dhewe gak buka dhisik. Aja sampe nang mati terus remi. Iya. Lah ya cetha ngono lho wong di rumane anak bocah cilik-cilik iki lak nek dikir Lah pitutur. si desa iki muga-muga wong lengkong diparing rezeki lancar.
Amin. Sing loro ndang mari. Amin. Sing urung dibojo ndang rabi. Amin amin ya robbal alamin. Iki ke apa kisah ke apike seniman kene reoke uwoke sing teko iki. Oke ya blas. 10 reok. Ora ganceng. Lha kok ora? Lha kok ngono ki lho mbok yo melu seneng lho kowe iki. Seneng apa kene sambat ta seneng. Kok kono nek dek gentenan dadake ke. Sembarang bukan mau. Lha mau oke. Kata ini jual dadak wangi. Bajingan. Yo, Cok.